Gus Samsudin mendapatkan petunjuk isyarah atau ilham untuk hidup berkholwat riyadhah di pinggir sungai. Jadi beliau akan menjalani riyadhah, uzlah atau menyendiri, mendekat kepada Sang Ilahi Rabbi. Mulai malam ini Selasa Wage, dimulai pada tanggal 18 Desember sampai 3 hari ke depan, untuk benar-benar mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sering-sering ore ini. Kowe krungu suara banyu ngene iki. Iki manut kersane Gusti ya nduk ya. Singgo ngene ae iki wis iso singgo belajar kabeh kowe mau butuh pembelajaran. Ora kok wong sing sekti iki sing ora kok sing sekti ra mempan dibaca. Ora kok wong sing sekti iki wong sing iso mlaku ning dhuwur banyu ora ngono. Wong sing sekti iki mau wong sing sabar. Mergo kabeh iki mau paringane pangeran ngono kuwi. Terus tak kandhani. Sing penting sing milu cah iki iki salat. Kowe percaya ora? Iki iki candi iki. Iki lho. Iki bangunan candi iki, iki omah kundise iki. Iki totoan batu iki lek dibongkar iki candi iki. Iki bangunan kundise. Zaman kundise iki candi iki. Dadi aku dhisik pas oleh keris banyu sing kelat ya ning kene iki. Ya habibi ya Muhammad ya. Bocah iki kan pertama teko ning kene takon dadi tukang sampah. Tukang sampah iki ngerti ora? Barang diguwak digawa mulih. Lho rezekine kuwi akeh. Lho iku yo saiki yo padha wae mung beda makome. Saiki apa sampah masalah, penyakit, wong-wong kuwi mau kabeh moro kon guwakne. Sampae padha wae. Awakmu kan yo tanggane yo dulure omong ngono. Sing penting sing milu Samsudin iki sing penting gelem salat kuwi to. Sing penting kuwi ae. Lho, lautan ki iki barang suci lho. Apa sing makane atine Samsudin kok takon dadi lautan ki apa sing mlebu mau ditampa. Wong apa ae? Mamang kok sing elek nyisih-nyisih dhewe. Kamu ya tamu tamongi. Nyaman. Sering-sering ore ini. Nyaman kok. Kowe krungu suara banyu ngene iki. Iki manut kersane Gusti ya nduk ya. Bojomu ya omong ngono, sering-sering rene. Maksudnya apa? Banyu mili manut kersane Gusti iki aja sak karepe dhewe. Aja gampang diombang-ambing ini keadaan. Termasuk ya wedoan. Aja kegampang ke ombang ambing nih. Ngene mulu ngene. Ngono milu ngono. Delok ngene milu ngene delok ngono aja. Aja uwah aja ubah. Manut kaya kersane pangeran. Banyu mili iki lho. Asale kok ngendi? Ora ngerti to? Teko banyu madi. Banyu madi lek kowe pas ono kae iki metu banyu. Lah, banyu iki ya ngono, mulai teko metu sampai balik maneh, kuwi kabeh mili manyut kersane Gusti. Lah menungso ya ngono bar metu kanggone guwa garbane ibuke kudune manut kersane Gusti Allah. Nyenengi apa sing disenengi Gusti Allah, aja sak senengi dhewe. Engko akhire atine ya ngono kae, ya to. Singgo ngene ae iki wis
iso tinggu belajar kabeh kuwi mau butuh pembelajaran. Ora kok wong sing sekti iki sing ora kok sing sekti ra mempan dibacok. Ora kok wong sing sekti iki wong sing iso mlaku ning dhuwur banyu ora ngono. Wong sing sekti kuwi mau wong sing sabar. Mergo kabeh kuwi mau paringane pangeran ngono. Pingko nek banyu kok ngono dimukno. Terus pingko pertama delehna ning pondok. Delehna ning pondok siramno ning kono. Sing kepindho pingko basuhno ning bojomu ning anakmu ya. Dibasuhno ning anakmu. Anakmu kena sawap. Bojomu ora ngerti apa-apa ngono kuwi. Ngertine mergo ngene, mergo ngono. Kurang ini, kurang ngono, orang ngono, kena sawap. Makanya tak cari ini, sawapnya ben ilang. Dia lewati ibu bapak, awakmu, kalau entah ini. Mereka, apa, gunamu ini, gun buang-buangan. Emang kan di sini tak takdir nih, gunamu ini, awakmu ini, harus bujumu emang gun buah-buahan. Jadi, kayak sampah, waktu gue jadi tukang sampah, ya sukses toh aku ya buak-buakan nanti barang sing dibuak juga mulai ya aku kan pernah kena sawape bojomu dadi aku sing teko iki anuku pengawalku ga iku ora apa-apa iki guak sing anu tak baleni neh dhisik waktu awakmu ya. Tak dadak nih tukang sampah bojomu kuwi kenapa tak tarik rene ning Jawa kene ya ancen nggon bongbongan dengan bongbongan di gua terus digawa mulai mbek bojomu ancen ya rezekine wakeh kok ngendi-ngendi kan aku wis ngongkon santriku jenengene saya Marjuki dhisik wis tak kon ngandani awakmu to sing penting sabar wis kok wingko sugih-sugih ya to kalingan ora. Waktu kuwi pejek ning kamar, omahmu ijek kontrak. Tapi bojomu kan arepe gendang-dang sembarangi. Kabeh kuwi nunggu sangate. Nunggu sangate iki piye? Nunggu wayahe. Aja sampe cara wong saiki iki lahiran tapi urung wayahe kae apa tarane? Prematur. Heeh. Aja sampe prematur. Lah wong wis jelas cici wancine kok wayahe kan tunggu waktune. Lah mergo gak manut terus akhirnya yo ngono kuwi sampe akhire ana demo kae yo ngono kuwi yo sebenere urung kenek ning sangate urung wayahe wis ngono wis ngene teguran kaya ngono kuwi mau tapi yo wis ora apa-apa sing penting cara bayi prematur selamat. Lah masalah kesalahan yo diperbaiki yo mergo menungso kabeh gak enek benere tapi yo aja dibileni, omong ngono aja dibileni. Iki maneh. Iki arep nglakoni aneh-aneh. Kaya contone to, arep bangun supermarket, dek arep gawe pasar, dek iki ya arep gawe anu, pasar besi. Arep gawe pasar besi bocah iki. Dadi kaya tuku alat-alat besi-besi engko didol, wong didol bojone, kuwi ya keru. Omong ana kuwi dudu panggonane dudu ayo wis ganti masane. Masane saiki ganti umat tenan nangko 12.000 orang yang datang. Termasuk bangsa jin juga aku akeh sing belajar ning dekne. Dadi kabeh kuwi mau wis to siji ae ora apa orang rumangsani wingi kae. Ya wis mak wis saiki genti kan pembelajarane ngene. Dhisik kuwi tak panggonke dekne ning sampah-sampah. Akhire ngerti lek barang sampah diguwak kuwi rezeki nak, kayak ya aku sih didai, bahasan wes sukses, wes oleh dalane, genti tak kayak dalan liane, tak kau nulungi wong, berdoae, wong kima kabeh duwe masalah, duwe sampah lah, dek ki panggon pembuahane, ngono, yang penting sabar sing ikhlas, nusa iki ojo balik mana, ojo balik mana, mau mergo omongane wong, omongan ojo balik mana, iki karpe bingung lek kaya arep dodolan besi mana, ngono, tapi bujoni sih tak sing kau nunggu. Iki kok kleru maneh ngono, Mas yo tah. Cara Jawa niki sebenarnya ya gak gelem ngapusi pengen golek kerja, pengen golek gawean dhewe. Apa rezeki sing ngeki pangeran lewat aku jek kurang?
ngono lho. Wes sing penting saiki fokus. Fokus iki kaya ngene iki. Iki tak gawok rene iki awakmu tak ndelok. Wes lek ning omah kan ndak ketok. Nah, ngene iki tak kon ndelok sak minake wong ngene iki kabeh jaluk ditunggakne. Bojomu iki sing penting ndonga sugih-sugih. Penak-penak. Penak ora mung ning donya tapi yo ning mung linggoh. Ngempet wetenge, ngempet omongane, ngempet motone, ngempet sikile, mau ngempet tok iki lho. Malih ngempet nyetetet terus metu cahayane. Kuwi lho kurang penak piye. Wis ora usah ngono. Ora usah ngene, ora usah bingung ngono, ora usah bingung ngene, wis ora usah. Kuwi ora usah wis cukup saiki piye ampreh uripe manfaat kanggo umat. Tapi wong lek gelem bermanfaat ya kudu gelem dimanfaatne lho ya. Awakmu wis ngerti sejatine aku iki sapa, ya toh? Wis ngerti. Dadi wis ora usah khawatir. Pokok iki rungokno omonganku. Pokok sing gelem milu aku utawa sing milu bocah iki, pokok sing gelem penting siji, gelem salat. Rungok ora. Sing penting gelem salat. Mesti sugih. Dadi kuncine kabeh wong iki mau omongono. Kowe ya milu omong. Milu ngomong pokoke sing milu abah iki mau sing penting gelem salat. Mbok nglakoni apa ae nek gak salat juga dadi mung penyambunge mung salat. Dadi sing penting salat, sapa sing milu mesti selamat ya. Dadi kuncine milu Samsudin utawa milu aku Mbah Din, kuncine sitok kudu gelem salat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngono kae ngetokne energi negatif. Lek ning kene sembarang wis ora masalah. Sembarang. Karo lek iso tapi engko ya kuwi engko ning dhuwur wingko iso dadi tekmu. Kuwi dhuwur kuwi sing duwe wonge saiki sing cek oleh sangat ning. Kae sapa sing tak oleh kae. Wong sing duwe kamu coba kae. Kok pindah ning Allah. Eh kene iki ngopo? Engko tak kuwi. Besok kan manggon nang kene. Ya paling gak sering-sering rene ya. Besok kan kene lho. Nyambi kene ya. Kok manggon ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Selawat sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi sallallahu ala ben ceblok ning kono ceblok nang kita Rene we kene. Kene tak kandhani we kene. Ya wis ning gua kono. Sering-sering Rene. Awakmu iki. Terus tak kandhani. Sing penting sing milu cah iki iki salat. Kowe percaya ora iki candi iki. Iki lho. Iki bangunan candi iki, iki omah kundi sik iki. Iki totoan batu iki lek dibongkar iki candi iki. Iki bangunan kundi sik. Zaman kundi sik iki candi iki. Dadi aku kundi sik pas oleh keris banyu sing kelat ya ning kene iki. Ning kene. Ono. Oh ceklok sitok neh loro. Seglak loro sangat eh. Tak percaya delan matamu jan rono. Lah engko naik cahaya putih delan rono. Eh tunggu engko lah ana cahaya putih kok ngono. Ah kuwi sangate wi. Loh masyaallah alam. Eh sangate ceglok loro wis 8 iki mau. Thank you.
wis balik neh kaya dhisik. Aja sampe balik arah maneh. Ini apa-apa wis meneng. Kan sing meneng. Aja gampang-gampang kegodha omongan. Wong ngomong model PW to meneng. Lah ancane wis gedhe tenanan. Ana bocah cilik ngomong. Jarno. Aja cilik iya digodhani nesu. Wis kuat tenan. Tak bojomu ora perlu ndonga sing aneh-aneh. Ora perlu ngakoni sing aneh-aneh. Sing penting rungokno iki. Sing penting bojomu iki gelem salat. Bojomu iki gelem maca selawat. Ora maksiat wis cukup. Mergo bojomu iki gak iso nambani. Sing iso nambani kuwi pangeran lewat aku. Wong teko lingguh tok iki lho ya ning pondokmu kuwi. Dijak ngobrol tok lho penting atine bojomu seneng. Mari mari. Kon dadi yo koyo lautan iki lho. Bojomu iki kon dadi yo koyo lautan. Lautan kuwi nampa sembarang kali re. Banyu kok kene nggawa resek sembarang. Kuwi gak apa-apa bojomu kon nampa. Tapi mengko sing elek nyingkreh-nyingkreh dhewe. Lah sing wis nyingkreh aja digandoli blok goblok. Omong ana bojomu. Lek sing wis elek aja digandoli bene. Bene. Kadang-kadang wis iki wis tak singkrehne iki sing elek, iki sing elek. Lho, karo bojomu digandoli lho. Kancengo. Wis jarne sing metu bene. Contone, kae sing wong teko Lamongan kae. Ngono karepe digandoli. Akhire apa? Mati to. Mati to wonge. Cek belajar kok aku cek saiki tak kae ilmuku malah wis pacaran karo wong Tulungagung. Ya padahal dhek duwe bojo. Ya toh? Wong ora dhek ora duwe sangate kok, ora duwe tayuwe kok, ya mati toh. Mati ngat ora mati ngati yo. Bojomu ki apa eleke? Lek barang elek wis mlebu ora kena didandani, lek ancen wis kokonane elek. Wih metu, ya wis ben metu wong gak sefrekuensi. Ora sak anu, apa? Ora sak jaluran. Ya bene. Selinggo kene jan, linggo kene jan, linggo jan, linggo jan. Wes linggo kono jan. Samsudin iki ya. Dhisik. Kan tau edan kae. Zaman dhisik kae edan to. Ngene lho. Bocah iki ket pertama teko ning kene takon dadi tukang sampah. Tukang sampah iki ngerti ora? Barang diguwak digawa mulih. Lho, rezekine kuwi akeh. Lho. Iku yo saiki yo padha wae mung beda makom. Saiki apa? Sampah masalah, penyakit, wong-wong kuwi mau kabeh moro kon guwakne sampahe. Padha wae. Lho iki rezekine wo, mong iki manut kesane pengen mung tak kandhani kan dhisik. Ayo sing sabar. Yo, masih ora rezeki makeh. Sing sabar kok lek wayahe suge-suge, ora buru-buru. Lho iki kabeh iki sing diwelakoni enek ilmune. Ono ora aja sak karepe dhewe, termasuk awakmu kuwi lho, Jan. Sing luwih penting maneh uang lek ngerti kuwi kudu gelem nglakoni. Mergo wong ngomong lek ora dilakoni ora ana paedahe. Awakmu yakin anake pangeran tapi ora gelem nglakoni apa sing disenengi pangeran, apa sing diperintahne pangeran. Terus kowe jawab, "Lah aku ora ngerti pangeran kok." Pangeran ya delok awakmu dhewe piye pangeran kuwi ning ngatur awakmu ngono lho. Ngatur lambemu, ngatur motomu.
Oleh ora pangeran sing ngijabahi ora iso nyawang, ora iso mlaku, ora iso obah. Ngene lho ya, anu sapa jalanmu iki tak kandhani awakmu kuwi. Ya, samsudin dhisik iki kan tukang rosok. Kuwi ya aku sing mlakoni, tukang rosok iki barang diguak, dah samsudin ikon guak nih. Dah tapi kersane Gusti Allah iki kok ya iso sugih, sing penting sabar. Isa iki padha ae. Akeh wong teko njaluk nggawa masalah, beban uripe, penyakite. Lah samsudin iki kon guak nih. Makane tak gawe kene ning omahku pinggir kali ngene iki. Kaya Kanjeng Raden Sunan Kalijaga yo ngono kuwi maksude piye? Kabeh masalah kuwi pasrah ning pangeran. Mengko akhire teko-teko ngendi teko lautan. Lautan iki piye? Lautan iki duwe jati diri. Masih ditambahi banyu kok ngendi ya panggah akeh. Dikurangi sepira ya panggah. Ditambahi ora bertambah, dikurangi ora berkurang. Jadi dipuji ya cara anune gak mumbul dhuwur ya. Dilokne ya gak anjlok biasa ae. Terus sing paling penting meneh iki awakmu kan ya tanggane ya dulure omong ngono sing penting sing milu samsudin iki sing penting gelem salat kuwi to ae. Sing penting kuwi ae. Lho, lautan ki iki barang suci lho. Apa ae sing makane atine samsudin kok tak kon dadi lautan ki apa ae sing mlebu mau ditompo. Wong apa ae? Namung kok sing elek nyise-nyise dhewe. Ngono lho. Nah, iki sing penting eleke model apa, wong model eleke model piye ditompor apa-apa. Sing penting gelem nglakoni. Api, gelem nglakoni api apa contone? Gelem salat ngunae. Jadi wong model apa ae ditompo. Tapi sing penting gelem nglakoni api. Lek gak gelem nglakoni api, berarti ora pengen dadi wong api. Engko nyingkir-nyingkir dhewe. Muni Samsudin ora usah gelo, ora usah wedi. Iki enek wedine kok Samsudin iki. Wes, terus iki banyu iki lho. Cara dikene diantem watu dhek minggir ini enek kotoran ya disingkrene iso digawa ya ngalir digawa ngono ae kok maksudnya ora usah bingung karepe dhewe ora usah engko akhire banyu mili iki teko lautan ngono lho lek manut kesane pangeran iki penak sing penting apa lakoni apa sing disenengi pangeran ngedohi apa sing dikak disenengi karo pangeran ngono ae kurang terus saiki ditekoni asale kok ngendi ya ora ngerti ngono kok bingung karepe dhewe. Apa wong menungso iki kaya banyu ngene iki lho. Asale teko ibuke, teko bapake, dadi siji wis bene wong asale teko banyu sing ilang ya wis to. Manut kesane pangeran mlaku ngono ae. Makane tak wekai amalan wingi yasir waladu hasir. Lho kowe roh lah artine wong salat. Ate wong salat ra. Wong sirahmu dideleh ning lemah. Yo kudune nganggo sifat lemah. Anda pasor. Wong mendino salat ndase sirah ditempel ning lemah ya nganggo ilmu lemah. Aja nganggo ilmu langit ndongak ya malah cilokong lahir. Nganggo ilmu lemah. Wes to, wong samsudin iki ora usah belajar ilmu rene-rene. Ora usah ngajar ilmu sing rene-rene. Ilmu sabar kuwi tok lho. Ilmu sabar menae. Ilmu sabar kuwi lho. Harus syukur menae. Wes ora usah ilmu rene-rene. Wingi nek wong lara wi lara jantung, lara paru-paru, lara mumari-mari ya ngene kesane pangeran. Kae beban pikire. Wis to linggo tok ning kene iki lho. Kok penyakit ilang-ilang dhewe. Iki percaya ora percaya, saiki lampu madhep nerono iki, padang-padangmu iki lho. Heh, bukar. Iki panggonanku dhisik iki. Iki kon bongkar ya sesuk ya. Iki totoane candi iki. Iki omahku dhisik. Iki lek dibongkar iki omahku iki. Iki, delok iki lho. Iki omahku sampe rono kuwi. Kuwi boto abang-abang kuwi, kuwi panggonanku linggo kuwi pancuran banyu dhuwur kuwi. Dadi dhisik seorange anu apa? Pangkane enek jenengane penataran kae. Penataran ki bukan panggon tatarane para prajurit seorange dikirim ning Majapahit terakhiran kene iki. Iki panggon terakhiran. Ini gue nunggu enek dicurungnya dikirim neng kono, makanya enek penataran kayak kono terus budar ini di sini dimandeni neng kene dikirim rono. Iki terakhiran nih. Ini gini, curungnya dikirim. Gon penyepuhan terakhiran gini gini. Pusoko terakhiran ini termasuk para prajurit di kafe di sepune lah. Asa curungnya dikirim neng terawulan kono neng gini. Kafe yo gini. Gue nunggu enek panjang-panjang. Besok di tahun lalu, gue enek panek anggon gue mandi nih.
Iki dhisik gedhe. Terjune ngene. Lho iki aku ngomong titenono ya. Wong Jawa iki gak tahu sing arane ngene ngono. Mung ngomongnya titenono. Titenono. Kowe lek milu Samsudin ya. Sing penting sering-sering milu ning kali terus awakmu gelem nata ati ya. Aja gampang gegeran karo bojomu. Kuwi lho titenono, penak-penak uripe, penak uripe. Sing penting nyenengi apa sing disenengi pangeran, ngedoi apa sing gak disenengi karo pangeran. Ngono ae, penak-penak. Ngono. Awakmu kuwi ya. Jan. Ya wis ngono ae wis dadi sing penting kabeh diniatne golek ridhone pangeran Gusti Allah ya. Penting urip aja sak geleme dhewe. Pemene awakmu wis duwe pondasine. Om dhisik tau belajar ning Madiun kono kuwi ya. Jalure asrine kabeh ya saka aku. Saka aku. Wong awakmu ki sayange ora tutuk jan. Setengah mateng ya lho. Cara mbok tutuk niku kuwi ya kowe lunga ning Pamenang jan. Lunga ning awakmu ning Pamenang. Ning gone salah sijine putraku, salah sijine putra wayahku sing ning Pamenang kuwi. Kuwi kat saiki ya mangkane ora ana kaya pejabat sopai sing atine cek kotor wani ngliwati omahku gak ana. Pasti wi wis mesti wi ambruk-ambruk dhewe. Ini gak ana sing wani. Mbok kiai lek atine urung resik gak wani. Dhisik kuwi ana kiai dadi presiden ya ngliwati omahku ya akhirnya ya muka atine urung resik. Kiai urung mesti resik atine. Urung mesti iso ngomong urung kabeh urung iso nglakoni. Wong sing wis bener-bener mendhita kuwi lho sing iso iki. Tapi ngono kuwi ya jarang, tapi iki engko sing kepitu ya dadi iki engko sing kepitu iki engko salah sijine cek keturunanku sing kepitu. Dadi awakmu lunga ning Pamenang kono. Ning mburi enek jenengane Sendang Aryo Kamandanu, awakmu rono. Ning kono engko jimuken kuwi enek to sing asline gawenanku naga pitu kuwi. Nah kuwi engko banyune jimuken ya gawane ning omahmu ya gawane ning omahe bocah iki delen kono. Tapi insyaallah ya menak nih ya. Yang penting titipku mung siji lek awakmu milu bocah iki coto atine manut kersane Gusti ya. Aja congkrah ae karo bojone ngono. Awakmu ya nang di omah. Dereng. Celukanku Mbah dudu Mbah. Mbah. Heeh. Kasih kontrak-kontrak apa? Lah iya. Ngene lho kowe. Ora ngono kowe lingguwa ning neng kuwi ning Pamenang kuwi pe ngomong karo jenengane Suyati. Suyati kuwi anu anakku sing iki turun ke 17 iki. Nggih. Nah, heeh, ngomong kono aku kon njalukne pusar bumi ngono. Ngomong ngono kok terus soloke kok bar kuwi kok awakmu lak diarahne ning mburi, ning Sendang Arya Kamandan. Iki kok gawenen soloke gawenen ning omahku kono. Nggih. Ning omahe Samsudin kono. Karo kawan ngomahmu terus mengko bareng ngono awakmu ya ngomong bapa bumi ibu bumi lo cepet no jenengmu kuwi nyuwun izin nyuwun ridone pengen duwe panggonan ngono ngelak wis anu kok kono gawen rene sik terus kok gawen nang omahmu ya ngono tak anune wi toya nggih nah lek toya niki kuwi ning Sendang Arya Kamandanu nggih kuwi ning mburi. Mare awakmu belajar iki ra tutuk lho. Nggih, Jan. Ya apa ra mbok tutuk nek kowe belajar dhisik iki? Nggih, ekonomi, Pak. Kowe mung ping pindho tok lho kowe. Nggih. Ngapa suro barang ora mbok lanjutno iki? Nggih, anu namung asal wirid tunggal. Kekuatan. Jane kedawene sae nggih, Pak. Lho yo apik to, ilmu Jawa iki ora enek sing elek. Ilmu Jawa iki kabeh apik. Lek elek apa yo jenengane Raden Kanjeng Sunan Kalijaga sampai teko sambungi Nabi Khidir kuwi iso mbelajari ilmune urip ngerti tujuane urip lek Jawa kaya Jawa kaya api Jawa iket dhisik ya jalma mara jalma mati ya ora wong
ora kok sing gampang iki ya angel. Iki apik. Tapi kuwi kene iki wis saiki ditemokne karo aku ya belajar karo aku ora apa-apa. Belajar karo aku. Yang penting noto ati. Aja gampang nesuan. Wis ya maksudku aja kaya kewan, ora usah dolanan wedoan. Ngono wis dilereni. Wong itu badian, Mbak. Ora lawakmu iki lho. Awakmu iki lho aja dolanan wedoan. Wis wayahe leren. Penak-penak titenono omonganku. Kowe lek wis nglereni milu cah iki ngono ae wae. Penak-penak uripmu titenono. Titenono penak-penak. Kowe engko teko ketoprakmu ya oleh bayaran, oleh piki ya insyaallah ya berkah, kowe dhewe ya pangkah oleh bayaran. Ngono iki penak kowe engko. Sing penting wis to. Kowe saiki belajar teluse ae. Pertama salat daim kuwi pelajar ono. Bar ngono terus salat syariat. Surat daim jane awakmu ya titik-titik ngerti tapi urung kabeh. Bar ngono salat syariat. Engko sing ketelu salat sejati. Ono ya. Ya wis kono arep gawe ketoprak gawe ya. Iya wis ora apa-apa. Aku iki sembarang kali wis ora apa-apa. Sing penting engko omong ana Samsudin. Buri kuwi kuwi arep dikekne nggo umat. Kuwi ya ndang kon ngekekno. Aja pangkat digandoli ae. Kawakmu ya kancane omong ngono. Salat sing buri kuwi sing arep dikekne ndang diserahne. Kendang kon manggoni sing siwi jerene anak yatim karo anu kuwi kon anu. Ya. Sing kon buri kuwi lho. Aja lek gandoli padha karo banyu mlampu mlaku terus iki enek kotoran ganggu perjalanan iki lho. Ora iso sur ngono. Suwen wayahe gendang iki aku wayahe bangun dhek ning mburi. Terus mengko dhek engko tak kon manggon kene iki. Terus mengko ning dhuwur kono. Cek akeh wayahe mlaku kok nyuwen-nyuweni wektune. Nggih. Ya lek ora ndang marai bocah iki titenono engko umur papa te siji wis mati kok. Dadi mlakune kon rada cepet ngono. Engko kesuwen kayak perane urung dilakoni kabeh engko malah duwe tanggungan. Aja suwi-suwi. Bondo dunia kuwi menghambat iki lho. Banyune mili kuwi menghambat kuwi. Aja suwi-suwi, kendang mlaku ya. Allahumma shalli ala Muhammad.